pajar pring laku kang sarwa sumarah sumarah sumengge untuk kersaripin Gusti dan kang welas asih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Titiwahyaning mangsa kala sang pinahargya ya ngadani tumapak ing upacara dhaup kawistara sang pengantin kakung jengkar saking sasana Masanggrah tumapak tumuju ing sasana Badrayasa Patanugi sang pengantin putri duwe jengkar saking sasana Palenggahan jelek mandhap saking Stihinggil tumapak tumuju ing sasana Badrayasa. Sasana ustarane papan Badrayasa ateges gawe papan kang kinarya temunipun dhauphipun sang pengantin sarip dicap tupi wis dumugi sasana kang tinuju kandhek ngenya lumaksana titah sakoron tumuli kumlawe astanira ngadani adicara balangan gantal gantal ingkang winastan gondang tutur kelawan gondang kasih ingkang dumadi saking sedah lininting tinangsulan lawe seta ya tali asmara pinilih suruh kang matemara sing pangajab ya titah sakoron tansah manunggal cipta rasa karsa liwah karyaning ngenya bangun bali wisma ewang dene tinangsulan lawe ya tali asmara mugi titah sakoron ingkang sampun mesti dadi jodhonira bagya mulya salami lamya. Pengantin putri laju anjengku sarwis mbah katur garwara kok atur sasmita kalamun ingkang rangka ya angadani adicara bidhaan 3 wujuding